Ya. Jam tangannya aku rusak, lek lembas-lembas. Cepet. Besok dikeneh ya. Karo gawe klambi anyar tuku sempat. Mas apa kayak mlebu lho, koyo ayo ae. Kok alah tak tadi. Ailene sesuk lek bocor, soteke kan. Yo diganti lho ya. Ganti lho ya. Kayak tak cek soteke cek akeh. Lek entek omong Mas apa tak tumbas nih. Ya. Jaga alam tok. Kok bocor kok ora diganti ngono kuwi sosokne digan. Lah nek wong isin nek tak omong ngene dirungokne lho ya. Jaga. Ani turu nyapa? Nyapu. Ani sregep. Oleh es nganu Pak Gito iki wis ora ngamuk. Omahe diresiki. Ya. Oke. Lek ngomongin masalah omahe ra gelem. Cek trauma. Iki bocah iki tak kongkon mulih ora gelem. Enggak gelem. Tak elingne ngono ki ora tak konten. Nyanyi dulure kemak oleh dulure Mas Adi, Mas Roman dulure. Dulure ya kabeh. Ini kene ya. Ngene ayo. Cek sikile dilurusne. Bobo. Anu wis guling sih tak endi. Bantal Guling. Ini guling iki. Nang kono. Oh, telu ya. Ini kupingnya tinggal kuplok nih. Awalnya lho arep subuh ada. Cecet. Jadi tiga sama. Lho kok private iki. Ya. Ya villa. Iya. Mas apa masuk ya? Enggak oleh nak. Lek nakal Mas Tapo lunga. Salah tuh langsung sensitif lek Mas Tapo lunga. Tinggal lunga gelem. Enggak usah lah. Tinggal lunga gelem. Enggak usah. Sedih tak lek Mas Tapo lunga? Heeh. Mau enteni. Kok enggak mulai ya. Gara-gara ndek iki waktu di konten aku pamite ngeterne Rizky ini wis mas di area anu. Setelah video ditutup aku bilang ngeterne Rizky sunat. Ready wadul di aku rek. Sunat kok ora mulai Rizky. Mulai tak mlebu ya tuh ya. Mas Tapo wis ngantuk leren. Besok lek ngejak bangunan nggih klambi anyar kemeng sore. Ya. Nggih klambi anyar digawe. Klambi ya sakeh rek. Duting ditabung iki. Kakean combination. Klambi ras deng kae. Lek ngwek mbak-mbake karo beberapa paket sing tak beli-belikno. Penting sesuk nyayor jangan bening ya. Besok jangan bening rek ya. Saksikan besok kontennya Mas Randy jangan bening. Saksikan kontennya Mas Randy. Pokoknya ini akan menjadi sebuah cerita. Ribnatu ndek kene mangane jangan bening. Ya karena ketika kita makan jangan bening, pikiran itu bening. Kalau ada wortelnya matanya bisa melek, bisa terlihat jernih. Pikiran kotor itu terbuang. Karena jangan bening itu kelebihannya satu, sayur yang banyak itu bagus. Yang kedua, jangan bening itu tidak santan-santanan, jadi tidak kolesterol. Ya Rip ya. Mas apa masuk ya. Assalamualaikum. Ayo, jangan apa? Jangan bening. Malah enak lah omong. Neleke pena orang anu ora seret kok ya. Yo wis. Yes. Dadah.